Tuh, jagatnya kayak sepi ya. Enaknya kayak ngapa itu sih? Panturi ya blena, manungin TV ya blena. Pak Turi ora teka. Mana sepi lah. Priben yo enak yo. Wah, kebeneran Pak. Iki enak kerjaan nih, patur-patur dhewe iki lah. Iki bakal mulai buru beliau, mungkin ya. Lah, sing penting yakin sih, sing penting yakin. Sing penting yakin. Satuannya apa ya? Umpetan ning kaya ka. Awak gede semana umpetannya ning wit-witan cilik. Kaya ora umum. Ih, ana wong wadon ayu. Balah, Ndi, ndi. Bangsat mu foto. Sira bare ana wong wadon kaya geris. Oh, orang itu orang ngodon ayu. Sebenarnya itu pengertian ente mu. Sira awak gede semono pan umpetan. Kita ku sebenarnya galau. Kalau nang apa? Lagi wingi kita ku nembak bocah wadon. Langsung ditolak mul. Itu karena mandang apa mul ngisune ku mul. Kayak seneng Padahal isune ku mandangnya. macoran ya. Tapi nang awang ngedon nolak mul. Kudune berben mul. Orang ngerti. Kita kayak ya pada bae lah. Berben. Tapi enaknya ya Enak ya. ning dukun curhat. Tuku curhat. Iya ning kae badura kita. Sing wong yang apa? Wonge ganteng. Terus maco, maco. Gagah. Gagah, terus Ya, orang umum lah. orang umum. Iya. Itu langka-langka. Langka-langka. Yo, Ayo, ning endi? ini bisa yang dius. Yo ora, Yo. yo ning omahe ora. Yo. Yo. Kayak kurang rosawan, Emang dapet iya? ya. Emang iya. Iya. Sabut maning. Emang iya lah mul. Orang aras sih. Ora ki ngomong-ngomong main ingin di ora ngomong-ngomong main ingin di Masih ado. aduh ingin di Kan ngana. Gue omahe. Gua sarung orang. Gue. Gue. Yo, yo. Umai kayak serem. Sira namane ngerti dewek ora. Maksudnya orang umum. Namane gedung. Oke, orang umum, orang umum. Wis coba bae. Coba main. Assalamualaikum. Mang. Assalamualaikum. Benda keramat teh ya kudune dibersihkan terus ya, iya bisa lah kanggo merek-merek wong sini. Assalamualaikum. Orang betul-betul. Orang betul-betul. Orang betul-betul. Klik-klik sih. Ih, kayak anak wong siapa ya cak lah. Siapa ya mancing gesit? Yakin. Yakin sih. Yakin. Punten, Mbak. Iki suwe nemen, Mbah. Lagi apa, Mbah? Gue mana dulu lagi apa? Kue jimat, Mbah. Duduk, Si gosok ris. duduk, Apa pusakane, Mbah? duduk. Si apa? Gosok pacul. Orang umum. Dukun cek Siap. Bang, mana kamar Ya. melas. Biasana dukun dukun. Kalau Itu kering. pacul pusat. Ya iku, pacul duduk sembarang pacul. Kegunaane akeh. Apa bae, Mbah? Kegunaane? Terus aku narik kong atau nikah. Duduk, Kayaknya ke pesugihannya, Mbah. duduk. Kok kekebalan ilmu. Ya duduk. Terus apa, Mbah? Terus kegunaannya gua apa, Mbah? Go macul sawah, go macul dalang, go ngaduk ya kanggo nimpali tai ya bisa. Mak. Tai adine sih. Dukung kayak ki kudune dapat kena mul. Dukun gemblung. Aduh sing mana-mana mernemene. Sampean ya mercekan mening dukun di keplak. Sampean ora weruh yen kita iku sakti. Kita weruh permasalahan sampean. Di mul bisaan yo. Dukun bisa sakti kayak kuwe. Ari namanya dukun itu pasti sakti. Emang iya mul. Iyalah. Wis to the point bae. Ya sok. Ini Mbak ceritanya Mbak. Stop. Ora usah diterusaken. Bisanya. Wis weruh permasalahan sira. Sira pasti pancerita tentang wadongan. Beruan. Iya, pasti tentang batur. Emang Iya. Ya Ismail, jangan disit jagong. Jagong bayar apa? Aku nang permasalahan emang langkah wis ya. Enggak bisa. Tapi ya bakalan solusi lah hari kita ya solusi. Tapi sedurunge diterusaken kayak kudune ana ritual-ritual ini sih. Ritual itu apa Mbak? Pertama Iya. kudu ngenggo barang ajaib nisi. Jadi Sira bakale kudu nglakoni siap beli. siap lah Siap. demi waktu mas siap. Ya wis. Asisten. Mana? Kayak barang ritual iki dengko sing bener. Mas, teh balik maning. Yang kiye arane baru beli ki arane apa? Apa Mbak? Kiye ko arane topi sakti. Topi sakti. Iya. Topi sakti kiye ku ya embah menempe gen sira bakal ngerti dhewe. Dewe. Iya. Ken ya contoh ya. Kayak mbah menempe ya. Iya. Bakal sira weru lah mbah pang apa. Iya. Ken kayak mbah menempe. Eh. Urung Mbak. Mbah pang apa sob? Pasti Mbak kempong kan? Gue bener Bisa. Iya. Sakti isu. Sakti kan ada ngomong sakti emang ritualnya mengkon. Iya. Ritualnya harus dijalankan. Iya. Saya perlu jalan keluarnya beli permasalahan sira tentang waduh. Berben Mbak. Sira wingi nembak uang ora keterima kan. Iya. Wong ayu, demplon, manis, Manis. kupingnya loro. Iya. Iya. Iya bener. Kowe gampang cara ngakalin. Priben Mbak. Priben ku. Lamun wong wadon kuwe lagi hubungan karo bature. Iya. Wong wadon kuwe iya kan wonge sosialisasinya tinggi kan karo batur-batur lain. Tinggi. Gabung bae. Gabung. Ayo lagi hubungan karo batur-batur wadone. Tapi sebenarnya pengen dikejar-kejar kan? Iya. Kejar-kejar di wadon kuwe. Ya kowe gampang maning. Gampang priben Mbak. Lagi hubungan sira sing pinggir gawa wedi. Sing pinggir nggak wedi. Iya, sing pinggir gawa wedi. Terus priben Mbak? Ditumpetaken ning buri awake sira. Ditumpet ning buri awake isun. Iya, karo ditekem. Tekem. Iya, Terus priben Mbak? sira marek aja ketahuan, Aja ketahuan. tawuraken wedine Ora kan wedine ning rombongan kuwe. ngomong kowe. Terus priben Mbak? Pasti sira dikejar-kejar. Wah, dikejar-kejar ke arah demen apa ke arah pengen kebun? Ya maksudnya kowe sira dikejar, intinya pengen dikejar-kejar kan? Intinya pengen kejar-kejar. Ya kowe. Tapi kalau umum kejar-kejar. Kayak sini saja. Maksudnya kowe emang pertama kayak wong pan nganuk dhisik. Oh, aku ya. Pada situ kowe pangajar sira, pandadiaken sira lanang. Ngajar ke arah demen lah. Iya. Wis ngerti kowe sare Mbah. Ngerti. Laksanakaken. Siap. Ya, Iya. insya Allah lah. Priben, Bang? Iya, pokoknya keterima wis. Keterima dadi Kayak apa? kono. Dadi nang kae. Amin. Kayak wong ayu iki. Ayo. Kayak kok sampean. Sampean tentang batur kan? Iya Mbak. Batur sing arep kowe ora patung tapi mangane akeh. Iya Mbak. Sing arep kok tuku gorengan ora gelem. Iya. Si berubah. Dukun. Dukun sile weruh ora. Sakti ya. Kowe gampang carane. Sira ae lagi hubungan pura-purane lunga dhisit. Terus berubah Mbak. Luku gorengan dewek, dipangan dewek. Kok narani wong pelit ora, Mbah? Kayak gue sih. Kiye zamane wis modern. Kudu bisa milih endi batur sing baik, endi batur sing buruk. Kowe gen bagus kanggo naik pelajaran kanggo batur sing kaya kono. Kaya padane sira-sira pada lagi hubungan toli maring warung. Cukup gorengane 5, dibayare 2. Bener beli? Gorengan ini dibayar loro. Iya. Sira nongkrong kaya kono. Mangane 5, ngomong warungnya 2. Wis limbul, Bang. Ada banyak kayak wong baturan. Oh, jadi mengkonon, Mbah. Mbah Sakti. Iya, Sakti. Wis paham kan? Paham. Paham, Mbah. Mbak iku ning kene. Ini. Iya, diparingi wong idul. Wong lor, wong-wongan, maksudnya wong kana wong kene. Ah, salah ngomongnya, Mul. Wong lor wong idul kudune, Mul. Bisa gitu. Ya ari pas itu terserah bebas. Wis, tuku Sakti sih. sih. Iya, Sakti. Terus Udah beli Mbah ning kana 10 tahun ning kidul udah beli. betapa? Dud, Baru ajian ya, Mbah. Dulu aja. duduk Terus dagangan godong. Bisa dagang. Ngaco. Bisa lu. Ngomong. Balik lah, Balik, balik. Orang Ngaco. Jadi mengkono ceritanya ya rada ngawur. Tapi ya Ngawur. tujuannya kanggo apapun, tujuannya kanggo ngibul para subscriber ya beli. Sing penting mah anak konten-konten. Iya. Soalnya para pemainnya kayak wis mulai menipis. Ini anak kesibukan dewek-dewek. Pada mending wis ngoten. Pada melayu dewek-dewek. Jarene pan pada ngejar karirnya lah. Ngono. Ya doakan bae men pada sukses karo Amin. wong sing subscriber sing nyupport Boris Teddy ya, semoga pada sukses. Makasih lah. Amin. Sing oleh kerjaan semoga pada oleh kerjaan lah ya. Amin, amin, amin. Sing oleh jodoh, sing oleh jodoh, sing durung oleh jodoh, Oleh jodoh. Oleh jodoh. oleh jodoh. Termasuk kita. Pada Sing tinggal kawin sabar. sing tinggal kawin ya. Semoga oleh si terbaik lah ya. Amin. Oleh si pen oleh ya oleh apa sih? Oleh ajian sebenarnya jadi dukun. Dukunnya ini lah. Iya. Allah Subhanahu wa taala. Kayak ada cerita fiktif atau karangan belaka. Cerita ngawur lah, sing penting dadi. Ini ajak paling lebih ya mulia. Ya, cok lain lah. Cok lain apa lah? Like, Like, Komen, share, and subscribe. subscribe. Bores Teddy. mantap. Mantap. Terus lah.